Abur, wae mung suwe ngene iki. Ayo Pakde, ora usah kakean ucap yen wani ya perang karo aku yen ora wae engko sik, perkara perang engko sik. Engko sik sing penting petung. Iki sakjane ngene ya no, Aku ki mung yo melu-melu wae perkara iki. Sakjane aku ya ora sarujuk ning piye maneh. Pinangka kadang sentananing ratu kancane tumandang, aku ya kudu tumandang. Ora dene ngono. Yen pancen wong Kurawa kuwi kepengin gawe daredah marang pepundhenku para Pandhawa mungsuhe dudu sapa samute ya Antasena iki ayo. Adu to sing balung kuleting kulit. Wah, ladalah engko sik. Ora sangkungku. Yen pancen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani. Wah, sapa sing wedi karo kowe? Yo, dina samengko yen pancen pengin jajal makdemu tadah karo mangsa. Aduh! Wah. Aduh, mati kowe ya. Geret. Antem, geret. Candak. Banting. Junjung onjalake. Bocah wingi sore datang perkara. Aduh Edian. Moro-moro ngantem, aku urung kuda-kuda wis diantem sih. Waduh. Hat. Wo. Edian. Oh. Ai. Canda kowe. Aduh, iki. Waya, mutiar aku. Wah. What? Edian. Bocah kok atos men diantem.
Sang saya dalu arara sapyor lintang kumedhap Desonya yaira tengah wengi lumreng gandaning puspita karakyaning putyanira sang pijo wara mrengang lera swaraning madu bronto manung sarining kembang witing klapa Jawa ing Majapahit wancine wus madya ratri